Wah, Jan. Sing ndake mumpung tenan. Lah iya. Semegang gres metu kopine ngono ki. Apa wis metu, Mas? Lho, wis dek iki dek diparingi kanca-kanca karang taruna kok ya. Tenan iki. Piye, Mas? Pahit. Oh, maksudnya iki pas ngono lho. Takrane gula iki pas ngono. Ya, masuk ya, Mas. Masuk ke. Di. Lagune iki lho, maksudnya. Rindu wangi kalian Pak Pon, menika sampun dadi ati matur sembah nuwun. Mangke terus